Umpama kamu sama Firna iki daftar dhewe iso? Gak iso. Kok gak iso piye? Kan kamu kan mah pinter nang sekolah. Malu. Lho kok iso malu ki lho, Nay. Bingung guys, dekne kan gak tahu pertama kali ya. Iki carane iki di scan ning kene ya guys yo. Di scan ning kene, mbek scan. Terus awakmu dipilih iku menune sing apa, nom mie yo mie. Terus dibeli. Yo iya. Bikin ah. Iki engko nek makan dhewe, kok coba oncalno lho, Nay. Terus Bedos engko, Nay. Tenan. Nanti nek mateng nek sampai siap kok makan. Ya kaya kalau abdi kalau kayak tutut ngono lho, Nay. Iki kudune mek pateni. Yo iki ya dipateni ya, guys. Ya guys, ya dipateni iki. Dene gak mudeng. Bisa apa rae? enggak. Lah Allah Gusti. Oh iya. Tapi aku tetap bisa iso. Lho iso nae ning Google nae. Ning iki terus di-scan lho. Di-scan. Iki cocok ya scan musik. Hah? Jenenge sapa? Atas nama sapa? Nah kan kita iki makan dhewe. Gak nanggo jeneng. Nek nanggo jeneng iku nek di bungkus. Iki Mbak anakmu Mbak ya Mbak. Kudungane mau aja ngono nae kaya aku ae. Terus tak setrika. Ora ngono. Jangan kelihatan omatnya. Iki lho, kaya Vina. Iki kaya aku ae. Wis rame full. Piye? Wani ora? Wani. Duh, bisa gak wani, Pak? Nanti sama aku, Pak, tenan. Nek pening gajian ki piye jering ngono. Kita loro mbek Mirna. Ora iso. Kok pemangan kan setengah jam kok. Setengah jam kok. Benar ya lucu dah Tina ki. Kena wong cah pinter-pinter kok iso ngerti dadak man. Sport, scan. Sekian kali. Scan. Browser itu lho. Browser kan ono. Udah. Di scan nah, terus dipilih. Ora scan wifi. Ki adik kakak, guys. Udah dapat dijangkau. Aku ya lagi ning kene, biasanya ning ngarep ning kene. Wadang kan ning kene. Ora gitu, guys. Ning kene. Piye am? Apa? Masih cek laptop ini konsola gitu. Season. Wes, dul, cek gak iso. Gak wani. Durasku ben akeh engko nae. Tapi penak ning kene nae. Wadang kene, Pak yo. Udah ada di pasar. Oh iya, iki pasnya full. Tidak iso pesenan ini kono. Kok bapak itu rodo kono. Ya. Tahunnya kan diterapkan sapi. Apa ya? Sen. Ya aku mbek nyek piye? Atas nama sapa? Dia emang ya Fitri, saiki Fitrine. Fitri. Saiki jan gak duwe nganu, guys. Kan duwe sopan lho iki. Isa-isane naik, kok jenenge naik kan gak cerah. Malah Di zoom. Wong lewat. Dia ngene, dia gak apa. Terus ketok-ketok. Ngedas sumpah. Sering pacaran kok ya. Dengar apa sih? Halo nek wis muni buru-buru ta siki. Iya kan 37. Iso ndredeg guys aku gumun ya Allah. Tak kandani. Kan nek sekolah ngono ki nek dipanggil maju mesti ndredeg ya.
Ini ngomong ini. Iya naik. Kalau guys, adik kakak gini naik, kau ketok naik, nah, adik kakak gini naik. Muni guys, dipencetnya, bang loro lagi, dang. Iki jipuk ya Allah Gusti. Ya Allah mbak Pina, ya Allah gak wani, ya Allah astagfirullahaladzim. Bang loro lagi ya Allah rek. Aku mau tunggu ya guys. Suasana di sini guys. Ya Allah Gusti. Nah, kayak TKN Mbak E. Oh, nak ding. Bebas. Isa-isanya ngakak neng kono malan guys. Satu gila. Apa gue ndak bisa ngakak ini? Main. Duduk. Ya Allah. Duduk Pak, sini Pak. Satu lagi. Awas, nampaknya kok lagi beri nih. Ya, ini cipas nana. Oke. Kau naik cipas nih? Asmo. Seruput sih. Peru, kan aku harus ngomong deh mang, peseng gue lo. Duh. Kok isom belek kene iki lho. Delek kono lho. Lek kono gurinem. Ndang nang. Gak apa-apa kok iso ruwet, guys. Oleh. Kok dijebak masih. Oleh guys, wes dah mangan. Ki level 3. Ini level dulu, guys. Sempurna neng. Iso sempitan berapa neng? 2. Iso sempitan berapa? Iso. Orang ngendek neng. Tapi ini mikir loh. Terus kayak durasi mungkin Berapa tahun? Lagi nih loh. Lah, oke, akan ada satu. Yang ini kayak Pak satu enggak. Satu deh Pak. Ini kan dari ini cuma yang satu. Ada ini loh Pak. Udah, oke. Ini Pak. Tidak lama ibu. Susah ya? Boleh waktu ya. Iya. Harus santai ini nih. Salah apa ya? Lagi beli. Dah kalah dulu. Bersih nih.
เป็นที่ไหนมันจะมีดอมBerarti ada di Sudah nang. Cak. Ini tak bisa nih. Karena tak bercuma. Kita tak dulu tak. Oh. Dan ini seperti yang enak. Rusak banget.